kembakan ingkang rawuh kados panjenenganipun Ndara Raden Lesmana. Iya Kyai Semar, aku sing sowan. Terus pundi kabaripun, Bos? Berkah pangestuning Kyai Semar anggon upaya dawuhmu bebono Sekar Budak Tunjung Biru. Iki wis antuk karya. Ora iso damel. Iya Kyai. Syukur-syukur, Gus. To kuwi kados napa? Lesmana, Kyai Semar. Kembang niki mboten jangkep. Ora ganep kepiye. Lah niki jangkoke teng pundi? Kyai Semar, aku entuk ya wis kaya ngono. Mboten saged iki kedah jangkep. Nek kembange kudu enten cangkoke. Lah nek kaya ngeten iki mboten iso kena kanggo gawe. Niki mek padosipun cangkoke teng pundi? Kakang Semar aku sing gawa cangkoke. Karo Semar pamuji aku entuk gawe. Aku entuk cangkoke Kakang. Lah iki iso lunga dhewe-dhewe kepiye to iki? Kedahipun kembang kali cangkok niku setunggal. Nanging aku sing entuk cangkok ora ana kembang ora kena kanggo gawe. Ana kembang ora ana cangkok ya ora kena kanggo gawe. Pun. Kadedek meneh niku. Keleren sedilo wae sarep porsi padu meneh. Ngaten. Samangke Ndara Janaka kalih Ndara Raden Lesmana. Monggo kula aturi priksane nggih. Sekar menika badhe kula papanaken wonten cangkokipun. Nanging dengan badhe priksa piyambak kados pundi kedadosanipun. Pangsamar pamoreng soksmo sinok semaya winaya sepi sumimpen telenging kabu pabu kaning warana palen saking liep wayang pingaluyut. Wah ing kono to mau iki ora boten sing grangengaken ciptanipun marang purbaning papara sigrang sapuncung kinaya nancang arang kang menceng mening cetoleng ingkang dadi gayuh marang kersaning Hyang Purbengan ributnya Sekar Budak Tunjung Biru Sumidi Kala Lurah Badranaya ical wujuding Sekar ing mriku dumadi saking Batari Kanastren garwane Kumar. Nyai inggih Kyai. Nah
saiki tinimbang dadi rebutan awakku rikala gegere karang kedempel dek rikala semono kae kuwi tak kokon kuwi munggah nang kayangan kuwi njaluk keterangan karo dewa utamane Bathara Guru aku kudu kepiye lah saiki kuwi matura kabeh dipidhangetke lan wong agung Sarimbit iki inggih yaistonipun kula sampun nanti dawuh pangandikanipun kula sang jagat Kirinata ya piye ibune dawuhipun mekaten Yai menawi dinten menika estunipun negari Pancawati menika sampun dumugi kala mangsanipun negari ingkang sampun sepuh kajawi saking menika sampun paripurna darmanipun ingkang asta kawidawan pramila dinten menika awit keparinging Bathara Paduka Kyai Dodoraya minangka pamangagung wonten ing tanah Jawi mapan wonten negari Ngamarta minangka pamonging Pandhawa Kyai jroning penggalih Sang Arjuna dupi midhanget pangandikane Bathari Kanastren kebuat kaya kilat kesik kaya patit Sang Arjuna sigra nyaut kilurah Badraya kagendhong wangsul mring praja Ngamarta geger karang kedempel Kabejawa kewala Paduka pun lesmana mboten saged minangkani dawuh Paduka Kanjeng Prabu ya semana pun Kakang wis ndungkap marang lalakon iki sarta pun Kakang wis pidhanget apa sing dadi pangandikane Bathari Kanastren iki malah yen mengkono Kakang Narpati Sugriwa kang nuwun pun dibalanke ngadalu iki tetep bakal ngetake jiwa kaprawiran Sri Rama Wijaya klantik brungkat impul Prawadya Balamana ngebyuk marang negara Ngamarta njaluk Kyai Badra Swawi kula derekaken wonten dawuh Raden Anoman kula menika gumun kaliyan Jengandika mereka wis menapa dados tiyang menika wong ki aja gumunah aja kagetan piye nanging tetep dinten menika kula nuwun kaliyan Jengandika Raden Wibisana benten kaliyan padatan bentenipun
ngaten sedaya para prajurit Wanara goleh orongeh prajurit Wanara menika sedayanipun sami ngetingalaken kaprawiran mameraken dhumateng kadigdayan trek lampit brungkat timpul dampyak lho ngene manah kula pengen kok endel iki mawon kok ayem iki mawon kok boten wonten niat boten wonten kerkat jiwa kasatriyan panjenengan kok boten ketinggal jiwa kasatriyan berarti kagem menapa lho badhe menapa kelampahan ing atus ngaten mriku lak badhe wonten kanggenipun dereng kinanten Raden ngelmu menika prapratanipun kedah cetha bidang menapa kula kedah ginakaken ngelmu menika bidang menapa kula kedah ginakaken ngelmu ingkang menika kedah mapan empanipun mangke menawi kretaken mutawatosi menawi sabetipun kaya lelampahan menika sabetipun lelampahan menika menapa to sababipun kula kok boten kaget jalaran kula sampun ngertos kados pundi penyuwun kula penyanapun gelo ya boten menika kagem piyambak sedaya menika ora mawi wates to yuswanipun tiyang menika nggih wonten watesipun kamulyan menika nggih wonten watesipun inggih kula sampun ngertos nah nek pun sampun ngertos kawuningan dinten menika sampun paripurna ayaning Darma Sri Rama Wijaya oh mekaten inggih dasaripun Sri Rama Wijaya menika sinten? Menika titis ingkang Dewata para Wisnu. Wisnu menika mangrurah satru murka. Micali sukertaning jagat. Ayahaning Sri Rama mengsah kaliyan kakang kula Narendra nyangka Diraja Prabu Wanaraja sak para wadya balanipun moko nyatanipun sampun tupes tapis tanpa tabet. Lah, dinten menika sampun dumugi kala mansanipun Sri Rama menika nglengseraken Darma teksipun wajiban dhumateng tiyang ingkang badhe nglajengaken sinten ta menika kula ingkang boten mantun badhe ngaturaken dipun westani kula mangke guru mriki keparinging perkara monggo dipun sekseni kemawon kula panjenengan menika adilipun namung nekseni oh ngaten inggih menika sampun medal saking pakaryan kula sampun boten gadhahi ayahan menapa nah lajeng kula niki monggo panjenengan ampun ngaten to kula menika kedah nyuwun pakaryan ngaten inggih Raden sampun ngaten nggih mawon kula boten saged ngaturi menapa-menapa namung menika kageman cerancer kemawon nggih Raden iya kados pundi monggo dinten menika samat sinamat dan daya dinayat aja golek sok dinten menika nadyan to Anoman kuwi prajurit agul-agul Senopati mbau lelengane Prabu Rama Wijaya kuwi rak dek semono nggih to inggih nah sakmangke menika sampun pancinipun sing andika menika kedah ngeningaken cipta nuwun dumateng purbaning Bathara monggo kula dherekaken ngaten inggih kula sampun matur sedaya menika mangke wates kapan jiwa kasatriyan iki bakal digunakake sapa ora ngerti yo marang kasektene Anoman sedayanipun sami nekseni wonten watesipun lah watesipun dinten menika paduka Raden Anoman menawi badhe pancakara nyawang musuh kudu kebak ing pengati-ati kaliyan Palomben nalikanipun jayanipun Sri Rama Wijaya kebatas sedaya mati buta 10 ora apa-apa Anoman iki samangke sampun boten wonten mengsah ing awak piyambak menika mengsah diri pribadinipun piyambak menika ing awak nek musuh ketok disawang kae musuhe menika gampil namung ing awak menika mengsah wonten beting batos mengsah kansot mengsah kamukan awratipun sampun boten kanten-kantenan wah kula kalau saged diulang ketingan menika awrat sanget boten awrat iki damel awrat niku ora ibadanipun piyambak to dipun damel gampil iki gampil awrat iki awrat gumantung ingkang kandhang inggih
Tila monggo sakniki sama dinamatan daya dinayan nyuntang aku kula boten nderek lajeng panjenengan dinten menika kedah kula pisah kaliyan panjenengan kula boten saged pisah kaliyan panjenengan kula sampun matur wonten watesipun belah kleru meneh apa sampun panjenenganipun kula panjenengan kedah pisah dinten menika kula wangsul dumateng Pareng Kuntara namun kula badhe mapan wonten pertapan Candramanik para begawan Kunto Wibisana menawi paduka kangen kaliyan kula kapan kaliyan kula oneng kaliyan kula monggo rawuh dumateng pertapan Candramanik badhe pinanggih kaliyan kula lajeng kula mangke rencang kula sinten sampun to menawi paduka pitados paduka badhe pinanggih kaliyan kadang paduka kula boten saged mestani sampun badhe pinanggih kaliyan kadang paduka kadang bayu monggo Raden wah sudah kekuatanku wis sudah pinter aku mau aku iki sithik-sithik ngerti ilmu aku ya caket karo Raden Gunawan Wibisana kaya wong pinter ning ora ngeparan wong pinter ora keminter wong digdaya ora ngedir-dirke ya Wibisana wah wong pisah karo aku muga-muga aku ketemu kelawan kadang jumbuh kelawan pengendikane Raden Gunawan Wibisana iki mau sing gawe umpran-umpran ana kareng kedempel yo panjenengan ingsun nata Dwarawati Prabu Sri Tapawa Kesna kowe sapa aku nata Pancawati Sri Rama Wijaya oh Prabu Rama Wijaya iya yen pancen ngono sing ajab bilai sing ajab dumadine peperangan ora liya mung Narendra Dwarawati sing boto aku ora bakal selak pancen bener Yayan juga jadi Janaka aku sing boto nganti kelakon Kyai Semar tak boyong mundur marang negara Ramata dene iki bakal tak jaluk bakal tak jaluk iya mestine yen pancen kowe iki ratu duweni kaprawiran apa meneh sing bakal mbok jaluk kuwi pamong agung saiki tebusen saiki tebusen kanthi jiwa kaprawiran yen perlu pamerno Ratu Pancawati Sri Rama Wijaya aku sing saged bakal nandhingi lan ngayoni kan mengkono pangajabku wis mbok petung kanthi ganep yen aku kudu tetandhian duwe karo kuwi ya pancen kaya ngono ora patut yen Rama Wijaya kawan Kresna padha pancakara ayo adu kasetet pusakaku Kyai Guwa Wijaya tampanono kene tak tadane nganggo senjata cakra Bathara Sri Rama Wijaya Kyai Guwa Wijaya wis katandhingaken kaliyan pusaka Dwarawati sing data cakra Baskara padha
gayane wong agung kekalih nganti pun neng pusaka ngedalaken boyo pengari bawa panas angagar bijil dawa murup makan tar-kantar sulingan tarik sosit grot murun sangbang arot prekejo aret disenge aret Rakenjong pak pong nongko bosok meropyok mung kari betone iki kepiye lah kok madang kaya ngene kepiye Rama Wijaya malah tuku soto wong Wijaya dijual Jata Cakra apa padha ampuhe ngetake daya pengari geni murup mangatal kaya Suraya geget oke kuburan kayane pusakamu mau karo kun kobong kabeh. Ora coba. Ora mikir anasil petang perkara nganti kuwi mongko dadi kebutuhane menungso. Ning saiki malah nyilakani menungso. Bumi geni banyu angin. Saiki kuwi nyilakani karo menungso mergo saka pokagawene menungso dhewe. Ora bumi. Oke lidu. Gunung Jugrut, omah longsor, ya mateni wong. Lumpur saya ini ora meneng-meneng. Kuwi perkara bumi, geni. Ayo, kowe ndelok tontonane nang TV iki omah kobong tok. Ora leret-leret. Banyu banjir badai. Angin esus ngrubuhake omah. Ya ta? Dadi isen-isene jagat papat kuwi gawe cilakane kabeh para umat ning jane kuwi dadi kebutuhane manungsa klebu kemrangsang kemrungsung atine manungsa iki mau ora tau gelem syukur karo Gusti tinggal urip karo coba tak takoni kok manungsa iki ndak-ndak bumi manungsa iki ndak-ndak bumi nek perlu nguyuhi bumi ngelaki bumi mangan sego maune pari tandule bumi soalnya mati awake dhewe nemrung bumi saiki ditakoni aku poro ngaturke penuwun karo Gusti Tiga urip nikmate bumi do ditek-ditek iki bumi do dirusak piye kaya ngono kuwi nah mula saka kuwi nggih aja do kemrengseng aja kemrungsung ati aja daya-daya dipikir kanthi menika ayo mikir negara wis rusak ora karu-karuan iki nek ora awake dhewe tumuli tata-tata kowe kuwi ratu Gung Binetara mongko isih nuruti marang kaneksa iki mengko nyilakani mongko kuwi ratune wing ngono beda-beda wong cilik iki lho inggih kula nyuwun pangapunten kula kedah kados pundi nah saiki ngene Rama Wijaya ngerti ya negaramu ora tentrem ya ta inggih kula kuwi dudu perkara semar pancen dewa paring kepeling marang sira kowe iki wis rampung pakaryanmu ana Madyapada kuwi rampung kowe iki titising Wisnu sumurpa kowe iki titising Wisnu sing kaping 3 maka Wisnu kuwi duwe kewajiban mangrurah Satru Murpa ngilangi sukertani jagat nah bungsumu biyen ya kuwi Ratu Ngalengka Diraja Prabu Rahwana Dasamuka rene Dasamuka entek para balane tumpes tapis tanpa sesa nah iki rampung pakaryan mekaten kula iya kodrate Wisnu kuwi bakal manitis pitung rambat inggih kula sepisan Wisnu kuwi manitis marang wujuding buta
buta pujanggane Ratu Lokama Begawan Wisnungkara buta ireng kaping pindhone Wisnu manitis marang Ratu Maespati Prabu Sri Harjuna Sasrabau inggih pulo kaping telune Yogit manitis marang Ratu Pancawati Sri Rama Wijaya ya jeneng sira iku mau lah kaping pate bakal manitis ya iki mungsuhmu iki Ratu Ireng Cemani Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna inggih pulo nah kanepe kaping 5 ing tembene Wisnu bakal manitis marang Ratu Widarba ya Ratu Pameneng ya Ratu Kediri Prabu Sri Aji Jayabaya ping 6 bakal manitis marang Ratu Malawapati ya Ratu Bojonegoro Prabu Angling Darma pungkasane Wisnu bakal manitis marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya kuwi mungkasi yen wis mengkono Wisnu bali marang kadewatan maneh nek perlu dicateti to sinau ngono iki penting ora mung tengene satra inggih nah kejaba saka kuwi mula pasrahno dharma sik dharma iki kewajiban marang Ratu Dwarawati sing bakal bacotake sebab bakal saling alam wis beda jamane yen jaman Ramayana lha ya iki garise wiwit Ramayana marang Mahabharata inggih kulo nek pancen kowe goleki asline ora ana pancen ora gathuk nanging ana kene bisa gathuk iso ketemu saka Treta Pujaga inggih kulo nah dileki maksud kedua bukan kanthi becik sing permati aja padha kanca kara